mungkuli bangunan deh. Bayaran kan sepiro. Neplok ngono tok $100. Nek kowe golek sing good looking aku yo tak mundur aduh. Tapi nek kowe golek sing pekerja keras kan tanggung jawab, aku yo tak maju ngarep dhewe to. Enggak. Judulnya macam beden kok. Wis. Kalau minggu aku elek guys peteng. Bismillahirrahmanirrahim. Kecuali wayai lo. Hahaha. Ojo takon rasanya. Nyanyi gurih. Wis menunya panan lo. Kecuali wayai lo. Kecuali satu rumuni wayai. Musik yang full satu. Lanjut. Wayai.